Aja koe ngrasa nek tresna sing mbok rasake kuwi gawe nelongso, Gusti ngai anugerah kuwi kudu mbok syukuri. Tulis wae tentang aku nggo tinta ireng utawa tinta putihmu. Ben sejarah sing maca lan jawab. Kembang mawar ora tahu ngapusi wangine tapi wangi dhewe sing ana sakelilinge. Loro sifat sing berlawanan. Aku iso lunak lan aku iso serewet. Aku iso atos koyo baja lan iso lembut koyo tali. Nek aku misale dikei urip pindho karo Gusti, lorone tak pasrahke nggo tanah air lan bangsa. Lanang wedok kuwi umpama loro sayape manuk. Nek loro sayap padha kuwate, manuk kuwi bakal mabur sak dhuwur-dhuwure. Tapi nek sayap kuwi tugel salah sijine, manuk kuwi ra bakal iso mabur. Urip kuwi ora nggur aku iso wae, nanging urip kuwi aku njajal. Aja pikirke tentang kegagalan kuwi nggo pelajaran. Awake dhewe urung urip nang sinar bulan purnama, awake dhewe jek urip nang masa pancaroba, tetaplah semangat elang Raja Wali. Saurunge koe ngersula ora nduwe opo-opo, pikirke pengemis jalanan. Aja ndelok masa depan nggo mripat sing wuta. Masa sing wis liwat iso dadi kaca pinggala nggo masa depan. Nek awake dhewe ora iso gawe sandang pangan nang tanah air sing sugih iki, kuwi sakbenere awake dhewe sing goblok. Bangsa kuwi kumpulane menungsa sing atos dhek ndukarepan bersatu lan duweni watak sing meneng nang dhuwur siji geopolitik sing nyata, sak persatuan.